Berikut ini daftar nama-nama pondok pesantren yang akan mendapatkan penganugerahan dari PBNU pada Selasa tanggal 31 Januari 2023 yang bertepatan sebagai hari lahir NU dengan penanggalan Masehi 31 Januari 1926. Adapun pesantren-pesantren ini sudah berdiri lebih dari satu abad. TMII. Berikut pondok pesantren tertua di Indonesia. Pondok Pesantren Al-Kahfi Somalangu Kebumen 1475. Pondok Pesantren Mojosari Loceret Nganjuk 1710. Pondok Pesantren Babakan Cirebon 1715. Pondok Pesantren Sidogiri Pasuruan 1718. Pondok Pesantren Jamsaren Solo 1750. Pondok Pesantren Buntet Cirebon 1750. Pondok Pesantren Komarudin Bungah Gresik 1753. Pondok Pesantren Miftahul Huda Gading Malang 1768. Pondok Pesantren Balerante Cirebon 1779. Pondok Pesantren Alhamdaniyah Siwalan Panji Sidoarjo 1787. Kemudian Pondok Pesantren Hidayatut Tulab Durenan Trenggalek 1790. Pondok Pesantren Gedongan Cirebon 1800-an. Pondok Pesantren Tambak Beras Jombang 1825. Pondok Pesantren Watu Congol Magelang 1830. Pondok Pesantren Tremas Pacitan 1830. Pondok Pesantren Al-Asy'ariyah Kalibeber Wonosobo 1832. Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong Probolinggo 1839. Pondok Pesantren Al-Hikamus Salafiyah Cipulus Purwakarta 1840. Pondok Pesantren Al-Fauzan Garut 1850. Pondok Pesantren Langitan Tuban 1852. Kemudian Pondok Pesantren Ma'hadul Ilmi Asy-Syari Sarang Rembang 1859. Pondok Pesantren Syaikhona Khalil Bangkalan 1861. Pondok Pesantren Giri Kusumo Mranggen 1868. Pondok Pesantren Ar-Riyadh Ringin Agung Pare Kediri 1870. Pondok Pesantren Tarbiyatun Nasyiin Pacul Gowang 1880. Pondok Pesantren Sukamiskin Bandung 1881. Pondok Pesantren Raudatul Mubtadiin Balekambang Jepara 1884. Pondok Pesantren Darul Ulum Peterongan Jombang 1885. Pondok Pesantren Al-Ihsan Jampes Kediri 1886. Kemudian Pesantren An-Nukhayah Guluk-Guluk Sumenep 1887. Pondok Pesantren Darul Hikam Bendo Pare Kediri 1889. Pondok Pesantren Tarbiyatut Tolabah Lamongan 1898. Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang 1899. Pondok Pesantren Gedong Sari Nganjuk 1901. Pondok Pesantren Al-Falak Pagentongan Bogor 1901. Pondok Pesantren Futuhiyah Mranggen Demak 1905. Pondok Pesantren Kempek Cirebon 1908. Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo Situbondo 1908. Pondok Pesantren Maslakul Huda Kajen Pati 1910. Kemudian Pondok Pesantren Lirboyo Kediri 1910. Pondok Pesantren Al-Hikmah Benda Brebes 1911. Pondok Pesantren Krapyak Yogyakarta 1911. Pondok Pesantren Raudlatul Ulum Jember 1912. Pondok Pesantren Ma'hadut Tolabah Tegal 1913. Pondok Pesantren Darussalam Martapura Kalsel 1914. Pesantren Islam As-Siddiqi Jember 1915. Pondok Pesantren Matlaul Anwar Linadatil Ulama Pandeglang 1916. Pondok Pesantren Dinanyar Jombang 1917. Pondok Pesantren Al-Kaumaniyah Bareng Kudus 1918. Kemudian Pondok Pesantren Apik Kauman Kaliwungu 1919, Pondok Pesantren Tahsinul Akhlak Winong Cirebon 1919, Pondok Pesantren Al-Masturiyah Sukabumi 1920. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.